Ya betul. Nah, terus lengkung. Dah betul. Apa kui? Iki rata ora tegak iki nduk. Enak rata. Rati apa? Tunggu. Iki ngene iki lho. Isi. Itu tegak lho, Dok. Melengkung lho, Dok. Ayo, ngene lah. Iya. Nah, betul terus. Dhuwure ne, dhuwa-dhuwa. Lho, apa-apa. Kedawan-kedawan iki. Iki kira kan awis melengkung. Sak meneh ngene ae kok kene ae. Terus sik tak gusek ya. Terus nah, hop. Sikil yang gede. Hop wis. Iki sing padha lurus kene iki jodoh kedawan. Iya. Nah, terus gawe perute. Betul. Bapak. Iki yo kok wetenge yo kok blembreng. Ya kedian weteng iki, Nduk. Iya. Teko sak meneh wae iki. Iki. Berutinge sak meneh wae. Nah, wis. Terus saya tak gusek ya, sik. Teko sak menu mau yo. Ya. Hop, sikilnya. Enak jemburannya, tak lupa urut atas sih. Terus. Kita kok sikilnya dua sebelah, orang dia. Terus. Kene gak apa? Apa? Punggungnya. Kene. Udah, ini dia. Nengki. Oh iya bener lah. Melentung mundur. Betul. Terus. Terus. Ini no. Iki kok ngene to bete? Melungker. Ora tegak to. Oh, lah iya mereng to. Sik kata iki berarti. Kedawan iki kene. Heeh. Sikile rotok rene berarti. Heeh. Kedawan iki apa? Kedawan perute. Nah, opo aku nek ora bener kok kene mandek kene. Terus kayak sikil. Ini berarti sikil kedawan sing iki. Sikil kedawan. Cendekin anak-anak aku. Iya toh. Babone buku sing gawe kuwi dhuwur. Mano? Ada dulu. Nah, wes. Terus? Iki melengkung ojo-ojo. Aja tegak. Mereng kayak ibu melentung ngene lho. Heeh. Yo lah anak ibu. Mana brut? Oh, nah. Naik ngene kok. Ya kok bener. Ki maksudnya ki ngene lho, Dok. Ya ngene lho, Dok. Mosa. Terus iki. Lah wis mari nganu. Ngene lho, Nduk. Kan iki mari ngene. Ngene. Nah. Sop. Iki lagi rene. Sop. Sop. Ya toh? Ya. Sop. Aja ndemen iki lho ya bahaya lho. Ya di dalan dhuwur ta, Pak? Iki arep tak ngerapuk tak. Iki. Ya diatehne kono. Oh, nek wedok kok diomongi. Ya penasaran kok. Terus? Betul. Buntutnya nek dhuwur kene. Kene nah. Nah, betul. Sikile segitigane.
Tuh satu ini. Terus tiga ini nih ta. Terus.